Mangan Mbak Ris yuk. Ayo. Gak yang pasar, tapi aku males ngomong bedek iki. Iki lho kurang rungon. Rungonane jan Iya. Payah ngomong karo dek iki. Done iki nemen banget lho. Jajal wae yuk. Ya, tapi narane dek iki gak seru piye ngono ya. Ayo. Bares. Wis, Bares. Ayo melu aku tak jaki. Hah? Tak jaki. Apa? Tak jaki. Ngidaki. Kok mah jaki? Aku lo sehat arep mbok idaki yo moh to. Tak jaki. Hah? Tak jaki. Jaki. Nah, tak jaki. Oh. Nang endi? Nang endi, Mbak? Neng pasar. Hah? Neng pasar. Ning pasar. Delok nih lambe nih. Neng pasar. Sekolahan? Sekolah. Pasar. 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 Oh, larep ngopo ning pasar? Golek sayuran. Hah? Golek sayuran. Sayuran. Iya. Bantuan? Kok bantuan sih? Lah, ning pasar kok golek bantuan. Bantuan ki ning balai desa, ning kanggone Pak Kades ngono lho. Sayuran. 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 Sayuran apa? Sawi. Hah? Sawi. Ngomong karo Mbak Resen wayah. Apa? Sawi. Besi. Lah, dalah kok sayuran besi kepiye? Ya arep pangan. Ayo dipangan. Sawi. Sawi. Nah, ngomong ket mau. Nak sawi. Lah aku lo ngomong sawi. Sos ngomong besi sapa ya nanti? Ayo sawi gelem aku nggih sayur kupulok. Iya. Ayo.